Jalan-jalane balik sing gombong paring penakir. Halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo videone nyong. Lani wingi videone botol meneh ya lur, ketak lanjutaken. Tapi nyong arep ngucapaken matur nuwun sing akeh saakeh-akeh kanggo sedulur-sedulur sing wis pada gelem komen ning videone nyong sing anding wingi kae ya lur. Ternyata akeh juga sing umahe tek lewati anding wingi kae ya lur. Engko kapan-kapan nek ana waktu mbok kan ketemu ning dalan kan ya. Mbok kan medang apa ngopi bareng kae ku ya lur. Ya pokoknya matur nuwun sing akeh. Lanjut maning maring videone nyong dingin ya lur. Lah kene ngarep ana pertigaan, apa bener sing maring kiri kuwi arah kandang gotong apa ora lur? Nyong gemien pernah mono tapi lagi jamane nyong esi sekolah SD milu kondangan. Siki malah ora tahu. Lagi sebelah kanan sing urung ngerti kuwi mono Mas lo wisata sing nggo ngecamp ya. Arane wisata Igir Kandang. Pernah viral pas ditanami bunga matahari kayak pokoknya videonya berseliweran ning TikTok, ning aplikasi biru ya pokoknya rame ning IG ya anak. Lagi ujuk-ujuk wis botol Batur Sari Baya udu Gunung Sari sing arep maring dukuh kantong yang kene. Nyong videone ngungun banget yakin wingi kehapus ora sengaja. Giliran tak tiliki goleti ning file karo ning Google kae wis langka. Akhirnya nyong ngenes kur separo videone. Dongen kan kena nggo gawe 2 video ya sing kene botol umahe ngune nyong kaya kuwi lah sen. Lagi nyong terobos baya mentu dalan cilik ngene sing tembuse Batur Sari Tengah ki mbok melu ngono Gunung Sari apa wis melu ning Batur Sari ki nyong ora pati paham tapi nyong senenge liwat meneh jare nyong luwih perek ya maring meneh senajan dalane ya kaya kuwi nakbar udan ya becek ya lunyu ya nek ora hati-hati mbok kan kepleset guling apa ora blok lotrok kuwi klambine. Asline ki nek cuacane cerah ya pemandangane masa alon ning kene kuwi apik banget tapi sayang ki bar udan terus ya esih grimis juga dadine ya pemandangannya kayak kuwi sing katon-katon bae lah. Ki nyong sembarang mau ngoceh jane angger dirungokna Rika pada kuwi suarane keprimen sih lur. Nyong nek ngrungokna be kegugu dhewek suarane ya Allah kayong keprimen kuwi. Tapi ora apa-apa ya lur ya. Mbok kan secuilan nahan nyong bisa menghibur Rika sing mikine lagi pada bengel apa keprimen ndeleng dalan-dalan kampung kayak ki sing esih asri ya sing esih sepi kan bukan menghibur juga kan ora apa-apa ya lur. Karo ngrungokna suarane nyong sing ngalah embuh cempreng ngalor ngidul ora karuan. Kan sapa ngerti kok Rika bisa mesem-mesem kan guyu dhewek kan. Dadine mbok kan bengele ilang apa mbuh nambah iki ya lur. Lagi wis ning Batur Sari ya lur ora kerasa kene ngarepe pas banget masjid Batur Sari. Kayak ya karena videone nyong ya video anding wingi wis suwe ya dadine iki rame kayak iki dalane. Ki ngarep ning ngarepe balai desa Batur Sari kuwi sing ana mobile. Lagi wis arep maring lapangan Batur Sari. Pas anding wingi Agustusan kuwi anak kae sih ya lu nek setiap anak pertandingan sepak bola dadi kayak kuwi isine ya wong dagang tapi anane nek sore tok menjelang pertandingan. Lah kuwi sing miki tak liwati nyong arane Kali Botor nek ora salah ya. Jarene cerita mistis kuwi ning kono lumayan serem. Kadang nyong nek wengi liwat mono be watek ora wani. Lagi perbatasan desa Penakir karo Batur Sari miki ya lur. Lagi wis ning daerah nyong ke RT Sanga. Lah nyong umahe ning RT 10 ya mbok kan pengen ngerti ya lur nyong ora usah ditakoni ya suka nyong aweh ngerti boe kayak kuwi lagi iring lor utawa sebelah kanane nyong perhati
Gede Negeri 01 Penakir Krajan. Lah gerbang miki kuwi gerbang wisata adventure. Pokoke nek wis mlebu ngono, mengko mengume ngene nyong wis cuil maning. Sapa ngerti engko Rika Padam kan liwat meneh arep mampir ya gari mampir bae ya lur kenyong umahe ning dalan rata kuwi ngarep. Karena videone wis arep enteng ya matur nuwun wassalam.